Gene Kartini kuwi lho mangan rambutan antek. Mosok gendruwo dolan rambutan. Yo. Wong omahe Kartini kaya wong kok mumbruk kok sak umbruk kok kulite ning sorwet. Paling wong nyolong menek no dipuangan le bengi. Mosok gendruwo doyan rambutan. Lho, seneng. Oh ya, Pak. Piye to? Tenan le? Tenanan le? Heeh. Piye we? Halo bolo, iki mau aku bar golek ramban. Lah terus adus langsung menjujuk ngene Mbah Salamah. Kira-kira iki Mbah Salamah lagi apa ya? Iki sekitar jam 4:30 jam 5-an nih. Kondisi cuaca di sini agak mendung bolo. Cuaca gini panjenengan semua iki gimana iki? Apa sih panggah udan ae? Kene soalnya sih panggah udan ae. Mbok kok urung ketiga iki. Padahal di wingi wis adem. Tapi iki sik panggah udan ae. Njero wonge. Boleh di wonge. Boleh. Lah ya lawange tutupan jali. Oh ning jero. Loh. Tapi kok renek? Mbah. Barados. Tas adus. Wes adus. Badan kok tinep ae. Nyapa sebete? Apa badang-badang. Nyapa diadai konoan? Serbete kok diadai konoan? Heeh, serbet kene kok karek jujuk. Oh. Iki sing reket ngene iki sok umbah. Heeh. Bek Sarmi mambengi Bek Sarmi di enggak turu kene? Bek Sarmi enggak turu kene? Enggak. Aku wis tas madang kok. Makmu mang gawe rene. Anu mengawan mau. Heeh. Oh. Anu nek dicangkeng rek. Heeh. Mengkoke. Ngecopne ya, Mang. Ngecopne. Enggak. Lah iki apa? Kuwi ngirim sore mang. Wong isuk mangan sik tas dipangan cek. Sore dikirim neh. Saiki Ya jawane engko timbang kentekan. Kok sik kirim neh jadi sik utuh kuwi. Heeh. Kagak jangane. Ngareni kok menepan. Biasane bukaan kok menepan. Tak kira lek anu neh. Dolan neh. Mbah layar. Tinggi apa? Layar sik ya? Wah, sing dilemek turu. Sing dilemek turu. Iki wis meh magrib cuacane iki. Wis sore, sup. Sapa? Sapa? Loh, urung mulai, Kang to? Masa urung mulai, Pak? Kok sore men? Orang ngerti surup ya. Orang ngerti surup ya ini kok urung mulai. Turut jalan. Ya, deklek ngene. Jane yo rene ngono kae. Yo ndak cedhak aku. Makmu. Ada kuwi suwe ndak rene. Kapan? Rene kowe ora enek no. Lek rene kapan? Awan. Rene awan. Mau awan? Kok ngantari. Kayak tak foto ya. Tak foto ya. Siapa? Sampean. Siapa? Sampean tak foto ya. Wah, iki bar ngecat karo ngelasi wesi sariawan. Tuku anu iki, vitamin. Tombone apa ya? Anu, bolo. Lek sariawan iki tombone apa?
Dikirim jangan apa mau. Isuk jangane kentang. Karo koro. Kentang karo koro. Heeh. Badanku wong wis dadi sedina. Rene pas aku pas madang. Apa le anu jago kontak. Walah cek niki lho cek tak pangan iki lho aku ngono. Kentang cilik kae. Heeh, kentang. Heeh. Kalau lek arep Wis. madang. Barek aku mau dijangak nih. Heeh. Kosen kates ditinggal ning Kediri ngeterne catur anakku. Muli sesuk isuk. Sesuk bengi malam Selasa muli. Iki wong apa dinane? Ki mau Minggu malam Senin. Sesuk iki Selasa. Besok Senin. Lho sik Senin. Heeh. Senin nek Selasane sok ben. Sok ben. Sesuk sik Senin. Ya sesuk sik Senin. Heeh. Aja. Awan mengakad tau. Heeh. Akad terus Akad. besok Senin. Aku golek wis Selasa. Lah sik Minggu kok Selasa. Kok atuh men kliwate. Sik Minggu kok Selasa. Aduh kliwate aduh men. Kok nyepetne dina. Ya betne dina. Be menit to. Ngarep-ngarep bek menit. Oh kok tandur ira-ira. Ya wis bene. Mitas kok kene. Heeh. Tak tekok wis mari aku ayem. Sakne aku. Ngopeni wong suwi. Mari to, Nduk. Nyapa to pitik? Wis, Mbok. Ngono. Ya beneran to wis mari. Melok ya, Mbok. Aja to, sok elek wis kian nang omah. Lho wae rono ndelok kayak mbangun omahe piye. Heeh. Lah iya wae rono melu sedina. Geger arep gowo ae. Ben roh omahe putune. Esok prayo roh aku ngono. Dabar didandani bene roh. Omahe suwungne aku ya ora tega. Tigane druwo akeh. Gere katini wi lho mangan rambutan antek. Mosok gendruwo doyan rambutan. Yo. Wong omahe katine kaya wong kok mumbruk kok sak umbruk kok kulite ning sarwet. Paling wong nyolong menek no dibuangan le bengi. Mosok gendruwo doyan rambutan. Lho, seneng. Oh ya, Pak. Piye to? Tenan ne? Tenanan ne? Heeh. Piye wi? Kok yo mangan konoan wedi. Druwo. Wong druwo ki kaya wong kok. Lah yo panganane kok Ya seneng. doyan ae konoan. Kok geragas men. Seneng. Gendruwo geragas wi. Ben tak rasani ning ken suwene. Lah aku piyen anu si Lamini jenate Lamini iki kae bojone Yusri bapake anu lelor wi kan melok ning kono. Jet mahlor dene jenate Mbah Hewo. Dadi bodho ning kono. Wong ngerti kok dak njaluk anu kok ora njaluk blonjo. Wong ngerti. Terus diwase toke jenak Desa Karto. Kok lek enek wong celuk-celuk aja kok sauri ya to. Wi gendruwo kuwi. Heeh. Membo apa nyapa? Ya, Nerokne suarane sapa ngono. heeh. Gendruwo tenan. Nyeluki. Lah Pik lah jenate Pik Lami ini anak enti lho. Sing gotro. Masih syuk kuwi. Heeh. Nemen tenan Lah diceluki apa dingakne? Omonge lek pokoke lek disauri dingakne. Aku ndak nyauri aku. Lho to. Anggetmu ki yo delok wedek, delok tayub ning kantor desa. Gek sik sore iki balik
cah-cah cek bocah-bocah ngono kuwi. Mulai Aromi kek anu bapake balik ki lungguh sing anu dingklek tak wehne kati kae. heeh Dingklek obo ngono, dingklek ra. dawa kae Heeh. dawa amba kae Ngadep ngetan kek kulon ki gedheke enek anune jendelane kek banter lho lah nyeluk iki sak dingklek iki lho krungu wong papat ki sing krungu mek aku tok kaya liyane ra krungu tak tekoki gak Iya, enek iya. sing krungu apa nganu cekek tekek heeh ra gelem gepok lho didungi sapu wis mlayu lah terus piye sampean buka krungu jajan dhewe? ki bapakmu weh krungu ndak kok wedok mie ndak meneh ndak ndak banter mah ngono meneng ae aku ki ora nyauri lah ruwe lek gendruwo kuwi jam 1 jam 2 bengi heeh kayak aku pas turu dhewe nang centong kulon kayak cah-cah centong etan cah loro heeh bapake turu nang jaba jangan ngambek lingkuh lah ku neling-neling niki mah meneng ae ping akeh sampean nek nyeluki eh nek nyeluk sampe ping akeh moo pengakeh mah ora tak gawe waya nyapet to kenyeh iki ngono celuk ae ngono tibake lek disauri jereke tengere lek gelem yo oh alah aku kok nyauri gelem nyauri heeh jujune aku kok ndak nyauri mek meneng tak rungokne tok suarane kaya suarane sapa ya kaya wong ora kaya mirip suarane sapa ngono enggak dak mek kurma meh lah aku ndus iso manuk ning kono diceluk kok diceluk aku beduk-beduk dina jemuah heeh ndus iso manuk iki suarane kaya mati suara tak golek iki renek kuwi ndak menggo kuwi mek suarane heeh tak golek nang Tegalan dene mudi kae ora enek terus mlayu mulih aku wedi CSD kok dia zamane nanggap anu tip mantene si anu mantene kin kae heeh ngono ki kek nang nganti kidul kandang ngono joget ki kaya wong adan heeh sadat cek kateni